Gurit mung papan kanggo istirah, kaya dene gubuk cilik ing tengah sawah, ing antarane kemreceke manuk empret ngonceki gabah. Gurit mung papan kanggo istirah, kanggo saya apa kanggo kang makarya wegah. Gurit mung papan kanggo istirah, kaya dene gubuk cilik ing tengah sawah. Rame-rame mbakar jagung nyandong wangsit, gendakan dedemitan, gendakan karo demit gendakan ing gubuk cilik ing tengah sawah. Gurit mung papan kanggo istirah, tembung-tembung ukara-ukara padha saya. Sawise dirodo paksa, diajak nyebarake dara, apus krama lan pitenah. Gurit mung papan kanggo istirah.